Ya Hanan, ya Mannan, ya Qadimal Ihsan, Bahru Judik Malyan, Jud lana bil Ghufran, ya Hanan, ya Bahru judik malyan jud lana bil ghufran Sayyidina Muhammadin khairul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar
Rahim Ya Rabbana Ya Karim Asli Khalifatana Wa Aunahu Salihin Mugi-mugi kita angin penuh aspikan untuk ilmu yang kanafi.
lantasan kelantaran kawilujengan kita sedaya tunjang atas dumugi akhiratipun terangaken cablaipun umat Islam saking golongan Qadariyah nggih ingkang nomor pinten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Golongan nomor sekawan iki menika Kaisaniyah. Wa hum utai golongan Kaisaniyah iku alladzina wong akeh. Qalu kang padha nikodake sapa ladina lanadri ora ngerti sapa ingsun hadid af'ala ing ikilah pira-pira penggawe minallahi saking Allah au minal ibadi utawa saking kawula-kawulane Allah wala na'lamu lan ora ngerti sapa ingsun ayusabu apa ta diganjar sapa nasmunsa baktu ing dalam sause ngelakoni awi akobuna utawa disiksa ay baktal maksiyah artosipun golongan Qadariyah ingkang nomor sekawan menika Kaisaniyah. Golongan Kaisaniyah alladzina qalu la nadri hadil afala minallah amin ibad. Golongan Kaisaniyah menika golongan ingkang boten mangertos penggawe menika saking Allah menapa saking kawula. Tindakan menungso iku saking Gusti Allah apa saking menungso dhewe ngoten nggih niki ora ngerti. Lajeng wala na'lamu ayusa bunnas ba'du ayu akobun ora ngerti nek dheke nglakoni barang apik diganjar apa ora nek nglakoni maksiat disiksa apa ora dheke gak ngerti. Masing jelas golongan Kaisaniyah menika golongan ingkang mboten mangertos tindakan itu sebetulnya dari Allah atau dari manusia. Ngoten nggih? Niki ora ngerti. Dadi apa saka apa jenenge penggaweane manungsa iki saka Gusti Allah apa ora? Nah, dadi ora ngerti. Lah nek kita sebagai wong Islam Jawa ngertos sedaya menika laisa ilaha illallah kejaba saking Gusti Allah. Dadi tindakan menungsa menika aslinipun saking ngersani Gusti Allah. Anjur saiki itu hakikate. Penggaweane menungsa niku lajeng dos pundi? Penggaweane menungsa iku disendeni, ngerti disendeni nggih. Disendeni penggaweane Allah. Dadi tindakan apa wae menungso iku ditendenseni utawa dititipi karo penggaweane Gusti Allah. Dadi upama ana wong iso gawe kursi ke jajare sing iso ke ora kok menungsane sing gawe menungso ke ora. Kursi iku ora gaweane menungso ke ora, gaweane Gusti Allah. Dadi kepinterane menungso iku pinter titipan. Mula pintere kaya ngapa menungso iku pinter titipane Gusti Allah. Mula iso gawe kursi, iso gawe meja iku mergo dititipi ngelmu. Anjur penggaweane iki piye? Penggaweane iki padha wae. Menungso iki mung kanggo lalu lintas penggaweane Gusti Allah. Jadi cara pengendikanipun Imam Ghazali al khalqu mahlu qadarillah wa mahlu afalihi. Penggaweane menungso, menungso iku tadi tingkah lakune menungso iku namung dadi lalu lintase takdire Gusti Allah wa mahlu afali lan dadi kerjaane utawa lapangan kerjaane Gusti Allah. Dadi kelebang silmale kabeh menungso iku tindakane
namun dados lalu lintas kanggo lewat, kanggo lewat tindakane, kanggo lewat takdire Gusti Allah. Ngertos nggih? Cara pengganti Ghazali ngoten. Dadi menungso iku tindakane menungso iku kanggo lalu lintas, kanggo dalane takdire Gusti Allah lan lapangan kerjane Gusti Allah. Pun paham dereng. Dadi upama sampean iso gawe kursi, iku sajane sing gawe niku sinten? Gusti Allah. Lho sampean kok iso gawe mergo dekei ngelmu dititipi ngono lho nggih. Sampean dititipi ngelmu karo Gusti Allah, titipi penggawe karo Gusti Allah. Dadi asline laisal fi'lu illa minallahi. Tidak ada tindakan itu kecuali hanya dari Allah semata. Asline ngoten. Dadi menungso nyambut gawe menapa kemawon dibarengi penggaweane Allah. Dadi sampean ra ngaji mriki niki ya dibarengi karo penggaweane Gusti Allah. Ngertos dereng nggih? Dadi jenenge iki nek cara kaisane ora ngerti apa mlulu saking menungso apa saking Gusti Allah, kita ora ngerti nek golongan kaisane. Nah, kita ngerti kuapeh tingkah lakune menungso iku namung kanggo lalu lintase takdire Gusti Allah lan tempat kerjane Allah. Mulane nek cara golongan mafruhiyah, golongan mafruhiyah ini ora berkeyakinan Allah itu sebetulnya sudah tidak membuat, wis ra gawe apa-apa nang donya ke wis digawe karo Gusti Allah. Dadi saiki Allah ke wis ora gawe. Iki nek cara golongan mafruhiyah. Ha kok piye njeran? Ane wis ra gawe berarti Allah iku nggogok pangsiun. Nggih to? Kleru. Nah, cara golongan mafruhiyah nek Gusti Allah ke wis ra gawe apa-apa iki kleru. Anjir piye? Biyen gawe saiki gawe sok gawe. Allah itu selalu membuat. Fa'alul lima yurid. Hal ataka hadithul junud. Ini kalau fa'alul lima yurid. Tadi Allah itu tetap mengendaki, ngerjani apa wae sing dikersakake. Tadi tetap Allah itu bekerja terus. Apa sing dilakoni menungso iku tetap dibarengi karo lapangan kerjane Gusti Allah. Ngertos nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng nomor gangsal. Nomor gangsal nggih menika syaitaniyah nggih. Qalu innallaha lam yakhluq asyaitana. Innallaha satemne Allah iku lam yakhluq orang gawe sapa Allah asyaitana ing setan. Cara golongan syaitaniyah. Allah itu tidak membuat setan. Berarti setan itu tidak ada. Ini cara golongan apa? Angger ana wong ora percaya karo setan berarti ya golongan setan. Angger karo setan ora percaya, tegese ora percaya anane setan iku golongan setaniyah. Ha setan wonten apa mboten? Wonten. Ngerti? Allah ku nggih gawe setan ya gawe jin. Nek setan iki mesti kafir, nek jin iki Islam, ngoten nggih. Setan iki ora mati, mati niki sok. Nek bapakne mati, nah iku mati kabeh. Nah bapakne setan iki apa? Iblis. Nek iblis iki mati, setan mati kabeh niku lho. Dadi setan iku ana nang Quran didhawuhke inna syaitana lakum aduwwum mubin. Setan iku mungsuhmu sing terang-terangan. Ning jenenge mungsuh malah sok dijak. Nggih to? Nah, kadang-kadang sing ngokeni ku nek ora sok nuruti nafsu ya nuruti karepe setan. Semaksiat napa mboten? Ayo kuwi setan sing karep niku.
Berarti setan ini orang ngeten dari api. Jadi yang tercipta dari api itu setan dan jin. Nek setan itu kafir, mesti orang Islam. Nek jin itu ana sing Islam. Nek jin iki ya werna telu. Ana sing apa jenenge? Rupa angin, ora ana rupane. Ana sing rupa ula. Ana sing rupa kala jengking, ngerti kala jengking? Nah, jin iki ana sing rupane rupa ula, ana sing rupane kala jengking, ana sing angin. Nah, pancur ana sing tetep mukalaf. Mukalaf terbebani hukum. Dadi jin iku ana sing terbebani hukum dalam arti ana sing nang swarga, ana sing nang neraka. Lah nek setan kuwabe nang neraka. Lah nek jin ana sing nang neraka, ana sing nang swarga. Ngertos ta ya nggih? Anjur saiki nek setan ki ketok apa ora? Jenengan tau ora setan? Ngapa durung? Setan iku ketan apa mboten? Ayo lila apa ora keton? Lilata fati ajsadihim. Mula setan iku ora ketok mergo saking lembute jasadi. Mergo saking apa? Saking cuwili karena molekul-molekul masih cuwili meneh. Jadi lembut banget. Nah, ngapa kok ora iso weruh? Nek setan jin iki weruh kita, setan jin iki weruh menungsa, ning menungsa ora iso weruh setan. Jadi sing nang kiwa tengene awak dhewe kok setan tok. Apa mereka sing ratau eling Gusti Allah kaya kula panjenengan? Niku setan tok. Kiwa tengene niku setan tok. Mung wae ra arep roh. Roh mboten jenengan. Semer mboten. Tekan kene. Dadi setan iku ra iso diwero. Setane roh menungso, ni menungso ra wero. Ngopo sebabe? Mergo saking lembute jasate setan. Au li'adami alwanihim utawa setan ki ora ana wernane. Kaya dene angin. Percaya mboten karo anane angin? Tandane angin apa? Semripit, rupane kaya napa? Lah ya kuwi setan kok ngono kuwi. Ora sangka setan kaya setan iku ora iso diweroi. Lan setan iku ora iso diweroi kejaba nek wis maleh saka asline. Ngal asli khilqah. Kalau sudah berubah dari bentuk aslinya bisa dilihat. Setan kok maleh pedus iso didelok. Setan malah menungso kaya gendruwo iso didelok. Setan malah manuk iso didelok. Pokoknya anggar iso malah iso malah seko asli ini iso didelok. Ini menurut ala asli khilqah, menurut asli ini ciptaan Allah, setan itu ora iso diweroi, ora iso ketok. Kaya ngapa jisime setan kaya ngapa ora iso wero, rasa diweroi mergo saking lem, saking lembute. Dadi engko nek upama sampean takoni ngapa kok ora iso weruh setan, mergo saking napa lembute. Setan weruh menungsa napa mboten? Semerem ning awak dhewe ora weruh setan. Dadi nek upama ngerti nggih kiwa tengene awak dhewe wis setan tok. Mengko saben dinane ki manes wong siji ke 1000 paling ora.
Nah, tekan kiamat ya berapa juta miliar setan niku. Nggih mboten. Setan ki terus mundak terus. Ngoten. Hane menungso setahun pisane ora mesti manak. Nah, setan sampun dina manak terus. Mula saya suwe saya suking saya okeh setane. Berarti menungso karo setan okeh napa? Wah, ya mbane okeh setan. Mung suwe menungso ora ya setan. Menungso mung suwe menungso niku napa? Patang perkara. Napa siji? Dunia. Dunia iya mung suwe menungso. Nama loro napa? Nafsu itu mungsuh sing paling jahat. Ya, paling bijing niku. Nafsu mungsuh sing paling jelek, paling napa? Jengkel ki. Asih nomor 3, setanul ingsi, setan menungso. Setan menungso ki ya menungso kuwi ning sing kelakuane kaya setan, ngoten. Asih nomor 4, setanul jin. Ya setan sing raketok mata. Dadi mungsuh papat iki mungsuhe kita kabeh. Nah muga-muga kita bisa terhindar saking mungsuh menika nggih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna syaitana wadiyun khatmahu ala qalbi ibni Adam. Wa in dzakarallaha fa khonasa wa in nasiya iltaqama qalbah. Hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau kirang langkung artosipun setan itu meletakkan taringnya di atas hati manusia wa di'un khatmau ala qalbi ibn Adam. Setan itu meletakkan taringnya di hati manusia wa indakallah khonasa. Apabila ingat kepada Allah, berzikir kepada Allah, setan itu menghindar, mundur, mergo ati keeling Gusti Allah. Wa inna siya iltaqoma qalbah. Kalau hatinya manusia itu lupa kepada Allah, tidak mengingat Allah, setan menguasai, nguntal atine menungso. Maksudnya atine dikuasai dening setan. Kamangka mau tak terangke, nek atine eling karo Gusti Allah, setane mundur. Nek atine ora eling Allah, setane maju. Ha mongko kerep lek eling napa mboten? Kerep napa? Kerep lali napa kerep eling? Nek kerep lali berarti kerep dikuasani setan, nggih to? Tekong aku mawon juga jujur mawon. Oke, eling Gusti Allah napa mboten? Non? Oke, lali to nggih. Ha wong kek salat ora tau eling Gusti Allah kok. Padahal aqimi sholata lidzikri. Dirikanlah sholat untuk mengingat padaku Allah. Kon sholat ki mesti kon eling nang Gusti Allah. Cukup sholat wis didhawuhi karo Gusti Allah. Aqimus sholat. Dirikanlah sholat. Lidikri untuk mengingat padaku. Sholato kanggo eling nang ingsun Allah. Iku wae setiap sholat jarang sing kelingan Allah terus. Jamane kok terus kerepe eling napa mboten? Ora, Allahu Akbar kelingan nang pasar. Allahu Akbar kelingan lek dolan. Allahu Akbar kelingan lek Agustusan. Wis ngono iku. Nggih to? Nah, mulane atiku ora kanggo eling Gusti Allah, setan iku mencok. Telaling taringnya itu ada di hati manusia. Kalau hati manusia itu untuk mengingat Allah, setan akan menghindar. Tapi kalau tidak, maksudnya hati lupa kepada Allah, setan lajeng terus mendekat terus.
Mulane cara diangen-angen laline karo elinge ki akeh apane. Oke, laline to nggih. Niku jujur mawon. Kaya kula jenengan niku nek salat iku eling terus karo Gusti Allah mboten. Ah, ngono potongane kok ngono kok pancen. Wis terah padha mawon nggih. Kula ya sampar padha wae. Dadi mulo kula ngajak ayo latihan ajar khusyuk nek salat nggih to. Sebab napa? Dengan khusyuk salat itu akan ditetapkan masuk surga. Sapa sing salate khusyuk diwajibke mlebu swarga. Aja mlebu swarga gelem mboten sampeyan? Ya gelem banget nek jan neraka. Ora gelem piye? Sing marake mlebu nang neraka ya sampean, sing marake mlebu swarga ya sampeyan. Nggih mboten? Sapa sing sok melanggar agama Islam? Ah, kuwi nang neraka. Mulane ini wis bolak-balik kula matur nggih. Wong iku kapan salat padha karo mateni geni neraka. Nah, ra ngerti ta nggih? Sakmongso-mongso wong iku salat, iku berarti mateni geni neraka. Nah, nek wong ora tau salat, berarti nguripke geni. Ini sudah otomatis. Kalau orang itu tidak pernah sholat, orang tidak meninggalkan sholat, orang gelem sholat, ini sudah otomatis menyalakan api neraka. Mengorak tuh sholat, ini berarti nguripi geni neraka. Asalnya mati, langsung bablas nang neraka, malah tanpa hisap itu, gitu. Tanpa hisap langsung mlebu neraka. Niku nek ngerti. Dadi intine wong salat iku ncegah geni neraka. Mateni geni neraka. Nek sing iso mateni iki piye? Salat sing khusyuk. Lah kuwi. Iso ora lek salat khusyuk? Ayo orang iso mateni nek ngono. Dadi upama sampe durung iso khusyuk, kula ya durung iso khusyuk. Lah iki ya neraka niki mung mobat mabit, ora mati-mati ming mburambarap mawon. Ya Allah, muga-muga iso mateni nggih. Mulane dilatih lek salat khusyuk. Lah mulane nek sedeng salat nika sadurunge takbiratul ihram aja kesusu takbir. Ra itung sedilu, sedilok sebentar tek mengingat Allah. Ya Allah Gusti, kula badhe nindakaken perintah panjenengan nggih menika salat, muga-muga tambah imanipun. Terus Allahu Akbar. Niki. Salat yang seperti itu, niat yang seperti itu nanti akan tambah nilai salatnya. Nek nah, asal-asalan Allahu Akbar salat ming Allahu Akbar ora tau nganggo cara-cara sing bener, hayo ming salate kaya boneka mawon. Jengklat jengklit jengklat jengklit mawon. Dadi sak durunge salat atine emosinten ra ketong sedelok eling sik. Njuk matur, ya Allah, kula badhe nindakake perintah panjenengan inggih menika salat, muga-muga tambah imanipun. Saken mboten? Deling-eling. Engko nek isak kok ngono kuwi iso ora? Ya, iki engko lali meneh, wis dadi mengkene lali meneh. Ya ora apa-apa engko lali ya deling-eling ya. Pertama ngoten. Nek ketika Allahu Akbar, ini Gusti Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nek iso iku diangen-angen maknane. Mepete ora iso atine rumangsa dipresani Allah. Ngono lho. Ana iso ya diartekke di batin. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah. Ar-Rahmanirrahim, Allah Maha Rahmat Maha Rahim. Menang ngoten nggih. Terus iyyaka na'budu, ya namung panjenengan Gusti kula ngabekti, kula mengabdi
wa iya kana stailan kula minta tolong. Nah mumpun jenengan tok. Nah nang ini iki titik pusat. Dadi ketika iya kana butuh wa iya kana stailan supaya eling nang Gusti Allah. Iya kana budu wa iya kana stain, hanya engkau aku mengabdi dan hanya engkau aku minta tolong. Namung panjenengan tok Gusti kula ngabekti lan namung panjenengan tok Gusti kula nyuwun tulung. Terus idina surata mustaqim wis raeling Gusti Allah meneh. Sira apa-apa. Sing penting iya kana budu wa iya kana stain ki eling. Dadi telung titik niku okay? Nggih. Sepisan Allahu Akbar, nomor loro iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, telu asyhadu alla ilaha illallah. Sak salaten niku paling ora telung titik iku eling Gusti Allah. Saken mboten? Dene ngeling nek ora ngono nggih. Nah, syukur ngerti maksude. Fatihah iku ngerti karepe. Ha luwe bisa. Nah, sholat awet cilik ngasih tua orang tahu dilatih khusuk ayo ini kelas TK terus gitu mau siapa dua ini anak nah sekolahan TK aturan ada unggah-unggahan senang kelas GSD pom MI aturan ini munggah orang munggah nah terus sesuatan sesuatu orang munggah meneh sesuatu orang munggah meneh kira-kira sampean jeleh mboten kira gitu adi gua nganak edewe radi gua rata munggah rangotan tadi kok nah sekini anak ini orang munggah kelas itu nek wong tuane sebel sekini wong tuane ini orang iso nindake kusuk ini kira-kira sebel apa ora napa isi podo wae nah niki teling-teling ya nek kita ro anak nang SMP utawa nang sanawiyah munggah nang aliyah aturane unggah-unggahan ora munggah. Ah saiki aturane kula sampeyan iku wis munggah tak tingkatane. Mone urung bisa kuco njek iso kusuk kira-kira seneng napa mboten? Ah saiki nek anak iso munggah ki kira-kira seneng mboten? Anjo saiki nek awak dhewe iso kusuk seneng mboten? Aku ora dilatih. Mboten saged. Lah ya menane ngene iki tak wari carane nggih. Padha wae kula nggih durung iso padha karo sampeyan, mung wae carane bareng-bareng ngeten. Dadi sadurunge takbir imut sinten? Allah. Imut sinten? Allah. Tenan? Allah. Eling Gusti Allah terus matur pripun? Ya Allah Gusti. Nyuwun jenang ngono apa? Ya Allah Gusti kula badhe nindakake perintah panjenengan inggih menika sah. Terus Allahu Akbar. Ha iki dieling-eling. Ra itung Allahu Akbar. Lali meneh luweh rapopo ngono. Mudeng mboten? Akhire kira jenengan il salat ki sok eling Gusti Allah mboten to? Non? Sing jujur. Berarti ora tau lek salat iki berarti ora ana ganjarane kuwi. Saeling mboten? Saeling mboten? Piye, Pak? Dong-dong ngono. Dadi ngene, nek salat kuwi nggih, salat iku ibadah badaniyah sing ora kena wakilke wong. Salat iku ora kena diwakilke. Sholat itu wajib setiap pribadi ini wong mula ora kena diwakilke. Nah upama kok iso diwakilke mbek aku tak borongke. Tenan upama sholat kok iso diwakilke tak borongke aku. Wis bayar 5000. Sedina sewengi mbak 5000 tak ra salat wis. Bayar 5000 beres. Nggih mboten? Ora iso. Jadi sholat itu ibadah badannya, ibadah yang perlu dilakukan secara pribadi, secara individu. Setiap wong wajib melakukan sholat, sedikit pun tidak boleh ditawar. Senajan loro kudu sholat.
Loro nggih wajib salat, loro petenge wajib salat, loro mumet wajib salat. Njek piye? Selama masih ada akal wajib salat. Nek pomo sampean kok habis ora iso apa-apa, ayo dipendem to ora iso kan. Nggih to? Nek ora iso apa-apa ya dipendem, wis modar. Nggih to? Nek masalah salat iku ora kena dinyang, tidak ada tawaran lagi. Nggih. Sapa sing ninggal salat satu pun ditulis di pintu jahanam, fulanun la budda min dukhulinar. Fulan wajib masuk neraka. Iki setiap satu. Nah, saiki nek sedaya semengi ninggal salat pimpira. Tulisane 5 nang pintu jahanam. Fulanun wajib mlebu neraka. Fulanun wajib mlebu neraka. Lah upama sebulan iki ndek kira-kira pira? Pinten? 150. Bagi tulisane iki terep. 150 jenengan. Fulanun wajib mlebu neraka, fulanun wajib neraka. Semingkari buktekke. Saiki nang awak nang donya ora dalam ujian. Engko nek wis mati tutup. Iki gak direkam, gak disoteng karo Gusti Allah. Tadi engko nek wis mati tutup syutingane, tutup rekamane. Buka suan nang padang mahsyar. Ini arep ngerti. Cocoke biar ora tau salat ping setahun, cocoke nang kono. Ana apa ora? Mesti ana. Niku nek arep ngerti. Ninggal satu salat saja itu ndak boleh. Ora kena diwakili. Wah, aku saiki nggih lara. Kono tulung disalatke dhewe ora iso. Wong nggih salat kok dikon makilke. Mula kula wa matur, salat itu tidak boleh diwakilkan. Mula nek ana wong mati upama ora dikandani, ha iki kira-kira ge kena apa ora? Nah, nggih kan? Soale salat ku wajib dilakoni senajan kaya ngopo sakite tetep kudu dilakoni. Upama rasa ngadeg ya lungguh. Rasa lungguh turu miring sak teruse. Iku wajib salat. Ameng go metotok ya apa-apa, kedep-kedep. Niku nek arep ngerti. Dadi salat iku ora kena ditinggal sithik ora kena. Ha saiki upama biyen tau ninggal salat. Piro? 3 tahun. Mereka biyen dadi polisi apa-apa, pamane ya Pak Nadi ya. Sama rakyat polisi ya. Oh ya, mungkin tinggal sholat apa-apa 3 tahun orang sholat, ngapa? Komendane kok setan? Maksudnya komandane itu orang Islam, komandane orang Kristen apa-apa. Kapan arep ninggal sholat? Tidak boleh, harus latihan dulu, utamakan latihan. Komandan perintah seperti itu. Akhir sejenis polisi atau tentara mesti manut buat dengar komandan. Manut. Arah manut, apecat. Apecat, ranti beras. Nggih toh? Nah niku. Iki upama 3 tahun iku ora tau salat. Iki tulisan nang pintu jahanam iki ana pira? Oke. Ya piye kanggo mbusek? Nah, sing kanggo mbusek iku taubatan nasuha. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Niki lho. Niki yo dosa iku ana sing iso diampuni sing ora. Nek men dosa cilik wae tuk pasagha irubil wudu wa nahwihi amal kabiru fa'fu bitaubati. Nek dosa cilik ki iso diampura nganggo wudu, upama wong lanang namatke wong wedok, dosa apa mboten? Apa sunat? Dosa to? Nah, dosa. Ki wudu ilang dosane. Nek ora jebar ngono yo namatke meneh yo dosa meneh. Asale namatke pisan wudu pisan. Saiki namatke meneh
terus anamatke pimpinan perang jare sampean aku mau wudu kok. Lek wudu iki ya mengging busek sing mau sing iki dosa meneh. Ana dosa-dosa terus dosa gedhe lan nek dosa gedhe iki ora iso di ngapura kejaba to tobat. Ngerti mboten? Atobat iki ya wis jenenge tobat kuwi arep perang lakon meneh. Dadi jenenge tobat iki mareni lakon sing ala ngazam arep nglakoni sing positif. Salawase arep nglakoni panas sing apik. Mareni lakon sing ala terus kalau ada tanggungan-tanggungan dari orang lain dibereskan dulu. Nah, saiki aku tobat ning jendhe utang karo wong liya urung kanggo. Karo kanggo ayo diberesi dulu. Mula nek sak bisa-bisa nek ndek utang aja sampe niat ora nyal utang, nggih. Sak bisa-bisa nek ndek utang atine niat kerentek arep mbayar supaya ben diparingi gampang, nggih. Lanjut ngeten. Nerangke mengenai masalah sholat. Niki wau carane sholat sing khusuk kaya wau, nggih. Terus ketika Fatihah dingerteni maksudi. Mepete ora ngerti rumangsa dipresani Gusti Allah. Mantas nggih. Ketika ruku Subhana rabbiyal adzim, ping pinten? Inti kok iki ora waca ya ora apa-apa. Sami Allahu liman hamidah. Ora waca ya ora apa-apa. Ketika sujud napa? Subhana rabbiyal a'la. Waca ya kena ora ya ora apa-apa. Angger sunat-sunat iki dilakoni insyaallah bagus. Aja dumeh sunat ora lakoni aja, angger sunat sing penting wajib tok aja. Nek wajib tok mung 5 nggih to. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat, selawat, salam, nggih to? Haliyane ora wajib. Aja sok kaya ngono iku, mergo nek kowe padha ae mangan segotok ora nganggo lawuh. Ha nek kepengin mangan sing enak ya saiki lek salat ya sunat-sunate lakoni ra ngono. Sami Allah liman hamidah subhan rabbil azim subhan rabbil aqwabe dilakoni insyaallah beres nggih. Terus wontenangke wong sing salatke ora kena dinapa wakilke nggih to. Mula wong nek mati upama ora dikandhanike sing urip kena-kena wae. Upama bapane mati anake ora gelem ngandhani iki ya kena-kena wae wong mergo salat ki wajib ibadah niyah. Tegese wajib yang harus dilakukan secara pribadi. Upama ora dikandhani ya ora masalah. Nanging nek ora gelem ngandhani di mana kebaktian anak terhadap orang tua? Ngerti mboten? Asike nek anak ora gelem ngandhani wong tua, di mana bektine nang wong tua? Ha iki iso nek kok ngono wong anak ora gelem bektine karo wong tua sok dituntut nang akhirat juga. Mula senajan ibadah badaniyah sak bisa-bisa nek wong tuane mati dininggal salat ya salate supaya dikandhani. Upama ora dikandhani bayar fidyah. Fidyah pinten? Pinten? 2 kilo pira? Pira? Saben sak salatan 6 pira? Nek sedina sewengi pirang salat? Gangsal, gangsal ping 6 on pira? Pinten? 3 kilo. Lah kuwi upama ngono ya, upama bapake mati ninggal salat sedina sewengi. Saben sak salat iku 6 on. 6 on diweke pekir miskin, nek wong siji polo rupa telu terserah kanggo fidyah nebu silik ra salat. Dadi setiap sak salatan iku 6 on. Berarti nek supaya rong dina utawa 3 dina kira-kira pirang dina, pirang kilo niku?
Pinten? Anak sedino sepengi piro? 3 kilo. Nek 3 dino? 9 kilo. Nah, 9 kilo ki ubeh ke pekir miskin niate fidyah. Iki tak ke beras pak ibu. Minongko fidyah tebusan bapak lepis mati. Iki meninggal sholat iki. Nek di fidyah ora di sholati rapopo. Maksudnya ora dikandani rapiye piye. Ngertas ke? Aja satemu lho. Nek ana wong mati kuwi kira-kira wajib disolati mboten? Wajib disolati mboten? Aja salat apa iki golek nang kene ana sing ora paham. Aku wis mbayar fidyah ora disolati lho muni. Tak terangke. Nek ana wong mati iku kewajibane masyarakat pirang perkara? 4. Apa 5? 4 ya bener, 5 ya kena. Setiap orang wong mati dalam satu kampung itu kewajiban patang perkara. Pisan ngedusi, gitu. Ngedusi mayit. Ngapa mati dusi? Wis ra iso adus dhewe. Gitu. Mula didusi. Nomor loro ngafani ngulesi, nggih. Sing nomor 3 napa? Nyolati. Sing nomor 4 ngubur. Sing nomor 5 ya papat tok, sing papat ki gotong. Sing nomor 5 ngubur apa duncalake tok. Mula nang pekih iku ana sing 5 ana sing 4 ki bener kabeh. Nek ming 4 ki berarti ora di gotong langsung cemplungke. Ngertos nggih? Ora kok salah, bener. Dadi pisan napa? Ngedusi pindho. Ngapani ping 3? Nyolati ping 4? Gotong nomor 5? Itu kewajiban masyarakat nek ana wong mati. Ngono. Ha sik ana wong mati kok ora disalati piye? Ha sing dosa ke sing urip. Saiki ana wong mati ora disalati. Ha dosa sing urip wong ki kewajibane sing urip kok. Sing mati ya ben mati ning ora dosa kuwi. Sing dosa ke sing urip. Tur kewajiban ke ora kabeh kudu nyedak kabeh ke ora. Sebagian wae nyolati nek kabeh nyolati njuk ra iso. Maite siji harus mumbai opo sikil ya ana sing drijine ada tembenge ra karuan. Sebagian mawon. Iku kewajibane nggih. Nanti saiki niki mau upama ninggal salat. Iku ninggal salat mau sak salatan pira fidyae? 6 on nggih. Berarti nek dina sewengi 5 salat ditinggal. Njom bayar fidyah pinten? 3 kilo. 3 kilo iki uwehke fakir miskin. Nek bisa sebelum mati. Sadurunge mati ke dipedhiyai sik. Berase tukoke sik sing urip iku tek tuko pendem wong mati, matike wis dalam keadaan randhe utang salat. Nah ngono, nggih. Dadi kula ngelike nek ana wong mati, nggih, ana wong mati sing paling pokok kudu ditakokke iki utang pura. Diutang karo sapa, pira? Iku sing kudu. Aja kok iki gak mati iki solek 3 dino. Kapan iki? Urung turung tak kelek 3 dino. 3 dino ki ora kudu, ora di 3 dino ora apa-apa. Seminggu 40 nyeket sewidak 70 ora semang ora apa-apa. Mungkin ngono wae, nggih. Asa iki upama karep 3 dino utawa seminggu 7 dino. Wong tua mati isi ana cah cilik, cah yatim. Ha iki piye? Nek isi ana cah yatim iki berarti bapake mati, iku bandane kan jenenge bondo waris. Isi ana bandane mek bocah yatim, iku ora kena digawe gendurenan wong itu ndak boleh, haram. Mergo apa? Iku ana bandane bocah yatim. Acarane piye? Aja ngono.
Nek bapak yang mati, wis aja nggawa bondot sing ditinggal. Utang njaba sik. Utang piro terserah gawe ngeragati upama gawe nyedekai masyarakat upamane lho nggih. Ah niku. Aja nganggo bondo sing atinggalane niku. Soale ana kecampuran bocah yatim. Nek kecampuran bandar yatim iku ora kena ditindakake ya. Nek kono dadi haram. Paham mboten? Dadi nek ana wong mati banjur ninggal anak, anake isih cilik-cilik. Ah kira-kira bondo niki ana jenenge bondo yatim napa mboten? Ah iku aja gegendurenan. Anak dianake ngono ku dosa, niku haram, ndak boleh. Nah goleke utangan sik njapa ora apa-apa. Para bapak sapa ibu kang minulya sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus nggih. Konjuk nerangke apa to kok malah nerangke wong mati. Nggih. Ora apa-apa nggih. Saleh nek nerake meng sukses wae. Wong mati ora gelem piye mati supaya apik ki piye ora ana sing do ngrembug. Bagaimana supaya kita hidup sukses? Mbok supaya mati sukses ki piye, mbok ngono. Nek ngrembug mati ki do rasane ki do pegel rane. Kula ajeng mati sampean mati, nggih to? Khususe sing do tuwa-tuwa niku. Kayak Pak Iseng 90 tahun, ya, gih. Sing 90 tahun ni saya ngaji, we ahad ngaji, rebu ngaji, meng kepingin golek ridane Gusti. Aniku, kadang-kadang sing nombe arah-arasan ngaji. Aniku, dipikir niku, wong sepuh niku 90 tahun, sekolah tigorin ngaji, mohon ahad ngaji, rebu ngaji, mengpot-pote kepingin golek ridane Gusti Allah. Amukomko kuapeh paringi khusnul khotimah, gih. Insya Allah paring khusnul khotimah kabeh. Angger niate apik, niate le ngaji apik, insya Allah, gih. Para bapak sapa ibu kami mulya sedaya. Jentrake mati meneh. Gusti, innal mauta la yu'adzabuna fi quburihim hatta innal bahaim latasmu aswatahum. Sesungguhnya sebagian orang-orang yang mati itu di dalam kubur ada yang disiksa dengan pedih sehingga hayawan-hayawan seperti ayam-ayam mendengar siksaan orang yang ada di dalam kubur yang baru disiksa. Ngerti karwe? Ora kabeh wong mati, sebagian wong sing mati sing oleh aturan oleh siksa ni Gusti Allah iki nek disiksa nang kubur kewan-kewan padha krungu suarane apa krungu siksane niku lho babu-babu digebugi niku krungu menungso ora krungu ning kewan sing krungu innal mauta la yu'adzabuna fi kubur hatta innal bahaim latasmu aswatahum. Jadi sebagian wong mati sing aturane disiksa iku go nek nang kubur disiksa kewan-kewan padha krungu burung krungu pitik-pitik krungu sing ra krungu menungso rujin ra krungu kewan-kewan pitik-pitik sapi kebo sapi niku krungu kabeh niku nek arep ngerti mulane nang kon hadis liot la tudhu mautakum jangan kau sakiti orang matimu. La tudhu mautakum jangan kau sakiti orang matimu. Dalam arti bagaimana? Nek ana wong mati senang kuburan sampan sebagai anak aja melanggar agama. Kapan melanggar agama wong tuane melu disiksa niku nek arep ngerti. Susah niku nek arep ngerti. Ngerti nggih? Dadi upama Pak Kampret kae mati dilalah anake nang donya seneng minum-minuman keras, seneng pil koplo, seneng minum-minuman keras, minum khamer. Ketika anak minum khamer, ketika anak melanggar agama, iki wong tuane nang kuburan disiksa karo Gusti Allah. Ngopo masalahe?
mergo gara-gara anak sing melanggar aturan agama. Tadi mulai dikatakan la tu'dhu mautakum, jangan kau siksa, jangan kau sakiti orang matimu. Kok nyakiti piye wong anake ora tau nyakiti? Anak melanggar agama Islam iki padha karo nyakiti wong tuane. Mulane ana wong mati sak bisa-bisa sing anak isa minum minuman keras lereno. Seneng minum khamer lereno, mergo iki wong tuane melu disiksa. Coba ngeri napa mboten ngoten? Ana pura sing anak sing sok kok ngono kuwi minum minuman. Lah iki mesake wong tuane. Saiki nek wong tuane jurit. Padha wae wong tuwa jurike ya melu disiksa, mung wae dicelengi dosa iki, dosa, dosa. Nggih to? Aso nalika nang kuburan, ha iki behno siksane. Amuga-muga aja sampe ana nggih. Anak-anak putu kita kabeh muga-muga aja do seneng melanggar agama Islam. Para bapak, sapa ibu, sapa ing kami liyo. Terasaken kula nomor pinten? Aduh, maca istighfar sing nggih. Astaghfirullah rabbal baraya. Nomor 6 golongan syarikiyah. Qalu inna sayyati kullaha muqaddaratun ilal kufar. Qalu padha nekake sebab golongan syarikiyah inna sayyati satemene pire perlakon sing ala kullaha ya kabeh sayyat iku muqaddaratun mesti takdir ilal kufra jebuk kufur. Nomor 6 golongan syarikiyah. Artosipun golongan syarikiyah itu berkeyakinan inna sayyati kullaha muqaddaratun ila kufra. Sesungguhnya tingkah laku yang jelek, lakon sing ala iku kuwabeh wis ditakdir ilal kufra kejaba kufur. Dadi lakon sing elek-elek iku wis ditakdir karo Gusti Allah kejaba kufur. Kufur. Iki cara golongan sinten? Syarikiyah. Golongan syarikiyah iku golongan sing berkeyakinan kabeh lakon Allah iku wis ditakdir kejaba kufur. Kufur ku apa to? Tidak iman. Kufur iku nganggo arti tidak iman. Ah, sejene kufur kan ana werna loro, kufur sing lawane iman. Iki jenenge tidak iman. Kufur ana sing kanggo lawane ora bersyukur. Dadi ngene. La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum in adzabi lasyadid. Ha kuwi wa la ing kafartum nek kowe ra gelem syukur, ha kufur ki ora syukur. Iki sing tak karepake niku nek kanggo bandingane ngene emat. La ing syakartum la azidannakum. Nek kowe gelem nyukuri nikmat sing wis diparengake Gusti Allah, lazidannakum mesti dipertambahi. Wala ing kafartum in adzabi lasyadid. Nek kowe ngufuri ora gelem syukur karo nikmat sing diparengake, mesti bakal disiksa sing pedih. Ha iki kufur ora bersyukur. Ha sing dikarepke niki sanes.
kufur sing ora iman. Dadi cara golongan syarikiyah sak temene atau sesungguhnya tindakan-tindakan yang jelek itu semuanya sudah ditakdir kecuali kufur. Kufur ki apa? Tidak iman. Nah, niku. Iki cara golongan syarikiyah. Lah kufur itu ada empat. Ada kufur ingkari, ada kufur juhudi, ada kufur nifaqi, ada kufur inadi. Yang satu kufur ingkari. Wa alla ya'rifallaha aslan wa la ya'tarifa bi kafirun wa junudi. Yang pertama, kufur itu ada kufur ingkari. Napa? Ingkari. Sing jeneng kufur ingkari ki piye? Alla ya'rifallaha. Orangnya itu tidak mengerti sama sekali dengan Allah. Tidak mengerti Allah dan tidak mengakui. Ya orang ngerti karo Gusti Allah, ya orang ngakoni. Seperti Fir'aun wa junudi. Mula Fir'aun iku orang ngerti karo Gusti Allah lan orang ngakoni. Nah, mulane sok ngaku pangeran. Fir'aun itu sok ngaku Tuhan, mergo napa? Orang ngerti. Dadi kufur ingkari iki apa? Kufur ingkari iku wonge sama sekali tidak ngerti Allah dan tidak mengakui. Seperti Fir'aun dan wadyabalane. Sing nomor loro, kufur juhudi. Wa ya'rifullah bi qalbi wa la yakra bi lisani. Sing nomor loro kufur juhudi. Apa kufur juhudi? Wong ngerti Gusti Allah. Orangnya itu mengerti Allah tapi tidak ikrar, tidak mengakui. Ngerti nek Allah ke siji. Ngerti Allah kita akan kuasa. Lesane ora gelem ngakoni. Iku jenenge kufur apa? Juhudi, juhud. Dadi tak paling meneh jeneng loro kufur juhudi wonge ngerti Gusti Allah nanging ora ngakoni. Ngerti nggih? Wonge ngerti kali Gusti Allah tapi lesan ora ngakoni kaya iblis. Nah ngono iblis ki ngono kuwi. Iblis ki ngerti karo Gusti Allah. Termasuk apa Yahudi. Apa Yahudi kafir. Kafir juhudi. Sare wong Yahudi ngerti Allah. Sing gak langit bumi iki ya Allah ngerti. Ning dhewe ora ngakoni. Ngerti Allah tapi tidak mengakui. Iku jenenge kufur juhudi. Seperti wong irang Yahudi, Yahudi. Di mana saja? Senajan orang wong Israel nang Indonesia. Karo Gusti Allah ngerti ning ora gelem ngakoni. Iku ya wong Yahudi. Ngono. Orang kudu nang Israel nang Korea nang kene iki upama ana aku ya percaya karo Gusti Allah upamane to ngati atine ngerti karo Gusti Allah lisan ora gelem ikra ora gelem ngakoni dadi iku kufur juhudi kok dene iblis karo Yahudi ke padha persis ngerti nek ngerti iblis ya ngerti wong Yahudi nek ngerti Yahudi berarti iblis. Si nomor telu kufur nifaqi. Wa ayyukra bilisan wa la ya'taqida bil qalb. Kufur nifaqi yaiku kufur sing wonge ku ngakoni lesane. Lesane ngakoni nek Gusti Allah ki ana. Wa la ya'taqida bil qalb tapi atine orang yakin ke. Lesane ngomong aku yo ngerti Gusti Allah ning lesane atine ora yakin iku jeneng kufur nifaqi ngono kok atine apa yo pirang-pirang sing apa iku jenenge jabane jerone ra padha lesane ngakoni tapi jerone kok jaman Gestapo niko PKI PKI niku ora do mlebu nang langgar jaman PKI niku mlebu nang langgar nang masjid samare dipateni wong Islam. Jane apa ki PKI anti Tuhan.
Mereka samare dipateni mlebu nalanggar angga dhuwur dhuwuran melu dhuwuran. Jane ora percaya karo Gusti Allah. Karo Allah ora percaya. Ini tukang melu-melu nang masjid, melu nang langgar ben aman. Iku jaman Gestapo kelingan mboten. Ya sing biyen-biyen kelingan gitu nggih. Nek sing keri-keri ya ora keling mung krungu critane tok. Dadi iki kaya dene jaman nika. Asing nomor 4 kufur inadi. Napa? Kufur inadi. Wa ya'rifu Allah bi qalbi wa ya'rifu la yadinu bi ka bi talib. Sing nomor 4 kufur inadi. Kufur inadi ku apa? Wong ngerti Gusti Allah. Ngerti Gusti Allah, atine ngerti karo Gusti Allah. Lan ngakoni. Atine ngerti Gusti Allah lan ngakoni nek Allah ki ya ana. Wala yadinu nanging ora gelem nglakoni agamane. Ngerti nggih? Kupur inadi iku wonge atine ngerti Gusti Allah lan lisane juga napa? Ngakoni. Mung wae ora gelem nglakoni perintah-perintah Gusti Allah. Kadene Abu Thalib. Abu Thalib kuwi bapane Sayyidina Ali. Bapane Sayyidina Ali kuwi ora wong Islam. Ngoten. Anjir piye? Ya ora piye-piye. Anjir matine. Matine ya ora Islam. Mulane ketika arep sida, arep mati, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyedak nanggon pamane Abu Thalib. Ya Amir, pamanku. Monggo kula aturi masyadat. Maki kula aturke nang ngersani Gusti Allah supaya panjenengan aman. Jawab bibi, aku ngerti Muhammad. Agama sing digawa sliramu iki, agama sing bagus, agama sing bener. Saumpamane aku ora takut dicaci maki oleh kaum kafir Quraisy. Kowe mesti ngerti, senenge aku karo kowe iki senenge pol. Karo agama Islam ku seneng banget. Kowe kok aku kon maca syahadat, sampai kapan aku nang kene ora iso. Tetep aku njogo, senajan kaya ngono aku tak ora gelem omong. Merko apa? Iki ana Abu Jahal, ana Abu Lahab barang. Niku. Dadi Abu Thalib ku mergo napa? Isih ngugum kemi aku ini dadi wong sing hebat nang kures. Engko nek aku kok mlebu Islam, iki engko malah wong-wong do maki-maki karo aku. Aku mesti dadi poi wong plintat-plintut, moh. Akhirnya Abi Thalib terpipun, akhirnya tetap mati tidak membawa Islam. Iku pepane Sayyidina ngono. Mula siksa yang paling ringan adalah siksa yang diberikan pada Sayyidina Abi Thalib. Abi Thalib bapane sinten? Sayyidina Ali. Ya iki mlebu neraka ning kek neraka sing ora paling panas. Han neraka sing ora paling panas ki piye? Neraka sing paling ra panas kuwi nang neraka iki wonge dikeki sandal. Kon nganggo sandal, sandale gawe saka neraka, uteke mendidih. Iku neraka sing paling ra panas, sing digekke Abu Thalib bapane Sayyidina Ali. Niku arep ngerti. Neraka sing ra pate panas niku, coba bayangke. Jur koyo ngopo nek sing neraka sing panas? Abu Thalib ngopo kok digekke keistimewaan ngono? Mergo tau momong karo panjenengane Nabi Muhammad. Iku rak pamane Nabi toh. Nggih mboten. Pamane Nabi ini matine orang Islam, ya tetep dobon neraka. Ajeng kepripun? Mula ganteng sok mupu sok ngopeni Nabi Muhammad, anjur iku tetep dikei kering, keringan lah. Ringan-ringane nang neraka iku wonge dikei sandal, sandalnya digawe saka geni neraka, uteke mendidih. Uteke apa uteke? Utek apa utek? Ora utek oh utek nah, iki umok ngerti to nggih bayangke kaya ngono neraka sing rapate panas njur nek sing panas kaya ngopo naudzubillah min dzalik masyaallah njur iki kira-kira sok adem mlebu ora mboten
asa nglakoni dosa apa ora? Ah, ya kuwi. Sing marani nang neraka ke dosane kuwi. Mulai latihan nggih. Soale ngaji mriki, mengko saiki latihan sithik-sithik lek nglakoni agama Islam sing rada tenanan. Nggih ta nggih? Latihan ngomong sing jujur. Aja goro. Tau goro mboten? Kerep. Ya saiki saka sithik nggih. Nek sok ngaji kurang ana lek goro. Saka sithik kurangi, kurangi, kurangi. Syukur blas. Ngerti nggih? Adu-adu leren lek glendeng ya leren. Tak sesuk glendeng mboten? Wah, ya kuwi. Repot. Leren saka sithik alon nggih. Wong wis ahli ngaji. Ngiling ana. Mukti sok nerangke neraka-neraka mawon. Abu Thalib niku kek neraka sing paling ra panas. Dikeki napa? Sandal sake geni neraka. Uteke umop. Iki sing paling ra panas kaya ngopo? Masyaallah. Muga-muga aman kabeh nggih. Amin. Wong sing do ngaji kali kula muga-muga aman saking siksane Allah. Mula nek do ngaji nggih diniati sing apik nggih. Sing bener muga-muga diparingi selamat aja sampai mlebu neraka nggih. Ngaten mawon nggih muga-muga paringi ilmu sing nafi, berkah rezekine, berkah yuswane, tentrem keluargane, sukses cita-citane sing diridani Gusti Allah. Monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali
sayyidina Muhammad. Allahumma aghfir lana dzunubana wa qina li masyayikhina wa lana wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa minhum wal ambat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun datang panjenengan jamaikan semangat menika para nomor pahapunten dosanipun, para tetap iman Islamipun, para nomor mahapat ilmunipun, para nomor berkah rizkinipun, para nomor berkah yuswanipun, para nomor tentrem keluarganipun, para nomor bejo dunia akhiratipun, karena sifat rahmat panjenengan. Allahumma ya Allah, ini sudah tepat dengan yang tengah sekalian kulo, engkau sepalat engkau aneh, terus kulung yang ahli suara kau setuju, pada ngono sukses cita-cita ini pun, engkau tipu rindani penjenengan. Ya Allahumma ya Allah, ini sudah tepat dengan di negara kita menikah, pada ngono aman seterus, tetap ayam masyarakat pun, pejabat pemerintah pun, pareng ngono abil jeng sedaya pareng pitedah sedaya di sifat rahmat panjenengan. Allahumma ya Allah, nyuwun panjenengan jamaikan semangat menika sang keluarganipun tetep iman Islamipun sekulungan ing swarga sedaya gampang rezekinipun, gampang rezekinipun, gampang rezekinipun kangge sang ibadah panatina fi dunya sana akhirati hasana min ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Hanan ya Mannan ya Qadim al-Ihsan bahru judik malyan judlana bil ghufran ya Hanan ya bahru judik malyan.